Cepet bambi iki mau ya. Iki jenengan. Wis kok gambar. Kok iki tanggah to, kan? Nyanggah kuwi. Aku kan nyanggah. Lah kan tua putu. Ya, nyanggah. Adi buyut. Iki anak iki canggah. Sirah yo, sirah bangkren iki. Lah rupane ndere yo ngene iki. Sirah bangkren iki yo ditiliwat denane yo canggah. HP lu ngerti HP. Ya makane Kowe HP kuwi. bisa nek satu. Ora apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa iki aku wis tekan ning omahe. Cek tok ya tokak dakrik. Bekas limo kok. Oh nggih. Limo ndak kerek tok sing cilik dhewe aku iki cek biyen lho cilik. Sing doem mane gedhe-gedhe kok. Niki Mlenok-mlenok kaya pasini ngono kok. Iki Mbah. iki Mbah. Iki Mbah. Sing duwe sah ya makane sah ya cilik. Jengker dhewe. Ngono ya cek cilik aku. Makane sah ya cilik. Sing gedhe iki. Anu iki karenan wong limo kok sanang ya apa Umur sampean ndenge ana sing bledus papat aku ya rono. Lah ngene seneni aja ditel. Mbah. Ditel kono karo Yangse tak kowe kuwi lho. Umure piro? Yuswane pinten? Umure piro sampean? padha Umure. wong kopok barang kok. Umure piro? Umure pinten? Umur. Ora roh. Mboten 90 70. Jere-jere madane atusan ya. atusan bayi. Lah sing kono aku esuk rono, name ponak aku sing kono, anake sing nomor 3. Kowe kalau maaf ganggu. Seneni as. As nek kono nyeneni wong ning ape kuwi. Lah ya, Mbah. Kowe kok dadak ndek iki yo gak rene lho, starter ya aku ra mangan dos aku. Lah ra mangan delok-delok. Ning mboten Cah. Apa nak angis sak Ning mbok. omahe maratuwa. Dadi dik bengi. Dik bengi. Saiki tiba putu apa nak. Konten pemirsa tak lanjut Tiba putu-putu. konten tapi kan anu Sedulur kowe awake tok. gak penak wis gak Jenenge Reni iki limo Jengker dhewe dah. Lah aku limo. sore-sore sih ning. Sing yo kas limo 6. Enek. Ngono pun aku gak sak mbok lho. Tapi isin-isin. Ya yo pang lho. Kamera. Cak mati. Mbah. Tapi aku nak nyelok mbah iki. Umur gak roh aku. Tuwa, Mbak. Awet tok Oh, dia kira no sekolah kok. Sehat Apa no juga sekolah lah. ya? Tapi yo kuwi rodok anu. Dia kira no sekolah. Gak nyambung. Anu ne pendengaran. Wong bebet kok anu ki ngger 31 kok. Oh, Ramat diguyu bedan. Lah iya to. sakniki 30. Nang nggon kamu tua kono lah kepel. Oh, nggih. Lah lare ditimbangi apa-apa danggo 31 kok. Sampai jeruk, Bang. Mbah Mah ra ijek 40. Jeruk. Emah nyai pangan. Pangan ya, Pak. Aku ora tak seneng kecutang kan. Pangan. Kok salah ya? Kok sing gila dadak penyenti. Itu kayak ganteng. Weteng dawa kok. Lah weteng dawa kok marai. Ketawa deh. Dulu anakku kaget. Dhuwur kula marai. Dhuwur. Nek dhuwur kan anu. Wis ketawa. Ya marai weteng dawa. Ngerti ya. Mbah, Dapakno cok loro ning anak. Wong ini gak anak rugi. Ning Mbak. Lah aku ya 5 to, Nduk. 5 sing wedok nggo dhewek tok kuwi. Tak elok ya wedok biyen mula. Ning gadon ning Benturi nang kene 3. Mbak tak jengker dhewe. mbah iki umure wis ana 100-an. Sing wedok dhewek tok kuwi. Perkiraan. Dadi ki wong gak ilang. Gede anak ngercok dadi kamu tua.
Mlaku rene rono sik Sesehat. sehat nggih. Gimana? Aku rene. Nanging mengi ngono dadi wong lanang. Lah wis tak gani omah, tak gani apa-apa, tibake ra kerasan. Napa nih? Ora Lah tiba wong dulur makeh jilgan kabeh kok aku ngono. Ora aku coba nyantek tuwek madang dhewe yo ngono. Nek biyen nek yo lah cara. Tenan nyantek tuwek radang dhewe. Engko bisa taruhan kok maras. Ya kaya ning yo lho. Mbah, nonton videone kula. Nonton videone kula. Apa nih? Gambar ning HP. Ngene iki. Ning HP. Nggih, ngertos kula. Nek di telepon nek di anu wis isin aku. Aku tek nggone ning nggon anu dresep aku kok. Kowe Ate neneng ya. delok kumpul HP le kulo. Mendino ngene tak delokno. Wong aku ki wis nek kurang KTP apa-apa wis moh. Iki katene mlaku kowe anu. Mrane batur padha lah apa-apa ya gak tau oleh. Ora oleh kok ora wis diwaras. Wong KTP wis nang wis pengen awet nang KTP juga. Ora arek-arek iki. Lah nek ngene pikirannya apa di anu karo mantuku kuwi sing bar kaji kuwi aku mah lah karo besan wong besanku ki ponakan Murid Pak Bojo. ponakan tapek besan kuwi Nggih. lah ono wong anak dulur wedok ora panter wali Niku cicite Mbak Sumi putune iya. apal napa mboten? Putune jenengan apal napa mboten? Apane Putune enten pinten? putune Nggih. putu ki wong gercok loro cok loro saiki tok canggah ku lho wis lagi loro wis sitok wis lagi no dewar sitok Pak Imam sitok Gadon loro Mbah Leksum loro nek putu saiki lah no tok nyanggah iki sing akeh ngger kamu tuwa yo gercok dhewe adeknya iki telu nae wis buyut Apal tapi. Kalau sehat bisa. nek putu ora patek akeh karo gercok loro wis tok loro wis ya Apa wis tekan dinding arep teko kidul. Terus sing ngaret. Ya lah. Niki terus sing ngaret. Iya. Mbah. Ngarep gendong sak tuh. Sak ngaret iki kata ngoten iki. Ya. Nggih, Mbah ngaret, Mbah. Ngaret. ngaret nek gritang kok nek ade aku mau Ya Mbak aku nama dibedheki kuwi Lah nggih kok kuat. Tasik kuat. sapine setak iki ya sandip tuwek ya yo ngesakno lah coba nek wis kono mek putune ya mbah gojek ora kono coba mek putune tok ngomong-ngomongan sehat bisa. aja wedok loro iki kam tuwa iki ya kek yo ngomong tok Lah kula malah gumun. kita lek iya karo tuwek iki lah barepe kok apa kuwi. si bojone barepe ndak kono rabirene wis Aku ra duwe Wong gabah gede kok. wangi. Saya nang tekan aku ngono. entar lo iki karo tuwek Sehat karo wong tuwa enom. Tapi dese awas nggih. kan sange. tak wangi nama jalan setengah bursa dicil-dicil ku tegal bro kuwi Apa nemen pokoke. Nek moto-moto sik awas. Mbah, resepe ben sehat niku napa, Mbah? Ben awet enom, resepe napa? sepiro ndek biyen aku ora patek gedhe oh cilik dhewe aku ndek biyen mulai gak patek gedhe cilik dhewe lah no anake to anakku sing turun aku cilik pinggiratan lho kalau ibu gede Suara wis banteran iku tapi wis urung ati apakno aku nama jangan dikai kon lamben-lamben nang bocah-bocah kuwi dikari dhewe kari dhewe to nggih. Sak dinane iki mubungi omahku. Dinane mbah sing dikene ya mubeng aku lah ya kene sak rong omah sak omah kok apa ning ndi to kan lha ndi to ning ndi to kan Yo lali. Tak goleki. Goleki. Oh, mubeng
Ya mubeng ngono. Lah ya rene kok Mat bedok yo. tak mubeng. Iki anu. Lah aku dadi wong tuwa iki urung pernah to nggih. Apa-apa blarah nek ujupane nak. Kadhe kudu jumput ketugan ya gak tau. Dari Nggih. panganan gak dikehno aku ya ora mek kok. Paling-paling mati njaluk kelan apa? Kelanan njuk sak. Oh iya. Anu ae. Panganan ke Imam Marne iki balayu. Ih, sehat. Terus mah. Untuk ini saya utuh itu. Aku kalah mangan Marne iki. Hari aku ya cilik. Sak kabeh cilik kabeh. Njenku sana kamku cilik nang joret. Lah terus imam anake anu iki ya cilik. Cilik sing gede 2 hari tok lho. Itu Bu. Kan kok tak jak omongan 2 hari tok lho. terus sampai apa awet nom apa bang? Oh, dia biyen bayi apa ngene iki ta. Takon indah. Dia biyen dulur wedok ya. Yung kas dideloki Ucapannya Bam yo tem. Gak jelas ngono. Yung kasih dideloki yo tem. Yung pas terus yung kas terus aku. Dia biyen terus curup udah. Mana kabeh. Mana sambo. Jenengan pas tesih 6 niku ngertos perang. Ye, Perang, tembak-tembakan. Biyen. apa? Tembak-tembakan lho, perang. Dia biyen perang lho, perang kowe rasa. Perang. Siapa? Oh, dia biyen Wong dek biyen. dia biyen Tak tahu sekarang kau. Kowe lho wong dia biyen. Dia gak miyo apa? Lah dia biyen aku ngono. Wong aku apa ya ngono kuwi. Ana jengker mangsa dadak padha mati ninggul aku. Ya apa? Dak miyo apa? Perang dia biyen kowe roh. Sing omah makanya kata orang ya apa? Apa kabeh dulur kowe dek cok. Tak jengker ora. Perang lho perang. Ayo nek dok mengko ayu kok nerene kok dekne. Nah wong awake kaya depas ngono kok lemu kok. Sama jano. Kok matuk kaya lek kas apa kowe putih waben antre wis putih ya ngono. Awake Wis putih. Udah biyen Ora kuwi kaya aku. Mbak. Mulane aku namat ora kok dene ngopo, apa wong nek parani anak putu. Ora dene ngopo. Aku kopok lho jak jengker wong isin wayahe jek isin. Lah ngae anak putu kenapa digawe ya padha diparani. Ojo mbok to, Mbah. Putu anak putu sak mbok ngaglek iki. Mbah. Dolan teng ngene kula. Mau apa badhe dikudu wong kono. Coba nambah ji dolan rono. Guyu kok kono. Mboten nek diguyu iki. Coba nambah ji rono. Ya. Gelem karo Anggris Kiwaras. Kowe gelem majuari kok roh kok. Kowe gelem dijak rono sampean nang bajine iki. Baji. Ya iya nek Anggris Kiwaras. Gelem kowe dijak rono. Ya. Purun. Anggris Kiwaras ya. Lah ndek biyen aku yo tok lumajang tok marek-marek. Ya anake ponakku sing anake ponakku sanding Pak Sir kuwi sak ndone ngimblek di papat kuwi. Baterane iki apa entak iki? Aku tok lumajang barang kok. Wayahe cek nom kae kok.